Lah kok ngeyel wae. Lah kula menika saestu tresna kalian panjenengan lho Kacang Mas. Kacang. Lah Kok tekan kacang atung bareng. Kakang Mas. Kakang Mas. Wong bener kowe tresno yen aku ora iso tresno karo kowe terus aja nekat. Lah kenging menapa kok mboten tresna kalian kula? Sebabipun menapa? Mboten no, Mbak. Kok mbak lho. Lah kok sadis men ora ana ketoprak kok sadis. Dasare wong lanang kok nampik wong wedoki dosa. Mergo aku pancen ora iso tresnani awakmu, Yai. Tresna menika jalaran saking kulino. Sopo sing ngomong? Kula. Iki ndek mben anakku wedok Okvalica ki ya nate gandeng kuwi bocah Surabaya ngremong. Masa? Iya. Tandak to, ngremong beda. Ayo diaturake mumpung rasane sik Surabaya ya, Pak. Monggo Mas, buka saking bonangipun. Monggo, Jula Juli utawi Remong Surabaya. Yo. Ya, Pak.
Mriki Pak Gareng. Ya. Nontok ludruk rek. Bimo Kakung. Cak Umar Bagyo. Baku kok mandek. Lah mesti ngidung lho iki. Wong Semarang kok kon ngidung Yai Segoro. Nggih. Sak cek cumlek wiwit aku mlebu wayang kulit ora tau ngidung, Mas. Lah iya. Ya paling mboten memberi apresiasi lho niki lho. Ternyata sinden-sinden zaman sekarang niku mboten namung iso nyindeni srepek, mboten namung iso nyindeni ayak-ayak lan gending, ning kenyataannya mempunyai potensi masing-masing sebisa mungkin oleh teman-teman Madangkara diangkat sehingga semua menjadi hal yang menarik untuk disuguhkan oleh para penonton. Ngoten niku. Iki nek kena ngarani iki lak entertain dunia tontonan utawa dagangan tontonan. Lah leres. Iki kudu penuh dengan variasi. Heeh. Siapapun yang ditonton tidak punya variasi maka akan tenggelam dengan sendirinya. Betul. Ora betul. beda saiki tahu ana sing tahu bakso, Tahu bulat. gejrot, tahu bulat, tetek bengek. Nggih. Mula sinden ya kudu duwe yen aku ngarani duwe karakter dewi-dewi. Nggih, mila saking menika. Iki- Tur nggih nuwun sewu kanca-kanca utawi anak-anak kula sinden-sinden Madangkara menika pancen sengaja kula serawungke kalian model pakeliran jangan sampai sinden-sinden niku hanya hanyut di dalam limbukan kalian goro-goro. Dadi pamane peh enten bintang tamune nu njur, "Oh, penonton bintang tamune kathah kula mboten satu umur tak tumut sanes." Aja ngono, mergo satu kesatuan. Goro-goro limbukan itu sebenarnya hanya sebagai bumbu cara masakan. Ning bagaimana kita kekompakan kita mulai kur klenengan nganti tekan tancep kayon sing tak arep-arep ngono kuwi. Ingatlah dalam diri seseorang itu punya kelebihan dan kekurangan masing-masing. Nah, leres. Ora Nggih. perlu wedi, ora perlu minder apa meneh nyingkiri. Iki nggih. buktine dari iki mau ngremone ya apik. Sapa? Dari Kok iso ndari? sapa ki jenenge iki? Okva. Heeh, opa kuwi mari jenenge angel aku pokoke wato nyebut ngono wae. Iya. Dadi wong ana ngene lho, wong urip ning donya ki kepinterane dhewe-dhewe keluyane dhewe-dhewe. Leres. Ibarate wong urip ning donya kuwi kaya wit kae lho Mas. Tegese pripun niku? Wit kae apa panguripan. Lah awake dhewe ki batanging wit kae lho. Apa ki sing diarani panging wit. Pangge. Masing-masing pang kuwi duwe godhong jumlahe ora padha. Leres. Ning kabeh mau dumadi saka siji ya kuwi uwite wit kae. Nggih, To bener. batange wit kae. Nggih. Ning nadyan mekaten sebagai uwit dan juga godhong nganti tekan wowoan, aja nganti lali sumbere. Sumbere kekuatane wit godhong karo wowoan niku mapan wonten oyotipun nadyan to ndelik teng jero lemah. Ning niku baku nguripi lan ora duwe pamrih apa-apa, ora pengin dilem karo sapa-sapa. Mergo ndelik golek banyu nggih nguripi wit sak liya-liyane. Betul. Niku, Iki nggih. ora beda kaya panjenengane Pak Kades iki lak ya padha ae to ki. Ketoke iki ya pancen ragate akeh ning sejatine iki sing diseneng-senengke ya wong sing luwih akeh tinimbang jumlah nominalnya. Wah, temenanan saestu wong panjenenganipun iki ibarate banyu niku namung mili. Ngibarate wong donga mung ngamini apa sing dikersake kalian warga masyarakat Kemiri. Waton menika babakan ingkang sae tartamtu kemawon Pak Kades mesti nayogyani lan ugi njurung sepenuh hati yen perlu wani korban wani tombok untuk kebahagiaan dan juga kekompakan warga masyarakat wonten Kemiri Mas Gareng. Nggih niki wajan. Nggih niki nadyan pun goro-goro sing mirsani tesih kathah. Alhamdulillah, mongko sempat udan barang ya ki mau ya. Udan niku mboten alangan kanggene penggemar wayang kulit. Nggih. Kula namung kula saged ndongaaken ingkang dalu menika sebagai penonton wayang kulit kula dongake taun ngarep sebagai penanggap wayang kulit. Amin. Nggih. Berarti kula padha mawon ndongake menyan
akeh rezekine. Amin. Ya Nggih niku dengan catatan nanggap wayang kulit nggih kudu enten kula. Sing jarene mang nek gareng ora udan buktine ya udan. Lho nek buktine diterangne ra. Wah kuwi sing nyisihke jenengan. Ora ya sing gawe udan. Oh tak kira waton nanggap gareng, engko garenge ndonga akhirnya dadi terang ngono. Ngene lho Mas, udan ki ora perlu kok digawe sulaya aja. Terus Engko yen kowe ngerti tegese udan, kowe tentunya nanti akhirnya syukur sing mbok duweni. Ki umume arupa banyu. Leres. Diinteni ning ya ana sing ditolak. Akeh ya teles, sithik ya teles. Iya. Ning tetep kudu disyukuri wong kuwi karunia ilahi. Nggih, bener nggih. Tur nggih para kiai sampun paring dawuh. Mandine mandi ora kaya sing barengi lendonga karo tumuruning udan niku. Nah, kula niki nyarengi dawah wonten bumi, monggo ndedonga murih kemiri kalis ing rubeda gudha rencana salara. Penduduk masyarakatipun saged makmur gesangipun, Mas. Amin ya rabbal alamin. Wabil khusus dumateng Bapak Kepala Desa Pak Nurdianto Gitan Sapinaringan sabar, kuat, tabah, amanah anggenipun momong sedaya para warga masyarakat langsung prambahipun dumateng para perangkat desa ugi pinter anggenipun ngladeni kersanipun Pak Kades lan ugi pinter anggenipun ngayomi dumateng sagung para warga masyarakat kemiri lah ngaten Mas Gareng. Pak Kades ki prinsipe ki ana Mas. Napa niku? Pak Kades itu selalu berprinsip berpikir ke atas untuk berharap, berpikir ke bawah untuk bersyukur, berpikir sekelilingnya untuk saling berbagi. Leres. Dan beliau tidak berpikir untuk menjadi orang yang sempurna tapi berpikir menjadi orang yang berguna. Nah, kuwi itu bermanfaat. Bermanfaat. Nggih, dawuh leres. Nggih. Gawe senenge wong ki tetep pahalane banyu mili ngono Mas. Nggih. Malah nuwun sewu para pinter ugi sampun paring dawuh ketika kita menjadi pejabat dan juga menjadi masyarakat kedua-duanya harus menjadi satu kesatuan, satu frekuensi, satu hati untuk saling mendoakan. Kalau memang pejabat cinta kepada masyarakat dan masyarakat cinta kepada pejabatnya, salah satu yang harus dilakukan adalah mendoakan. Dan doa yang terbaik itu tidak hanya mendoakan untuk diri kita sendiri, namun juga untuk orang lain. Pak Lurah ndongake masyarakate, masyarakat ndongake Pak Lurah supaya diparingi bijaksana. Akhire donga bebarengan kuwi hanjok marang keberkahan tumrape para warga masyarakat ing kemiri mriki. Betul, dan iki ngrembug iki mau udan. Pripun? Udan iki mau nuwun sewu kuwi yo ngekeki peringatan. Dadi Gusti Allah ki yo mengkeki peringatan titahe utawa umate. Nggih. Udan ki mau mudhun nang bumi tanpa ada peringatan apapun. Ngerti-ngerti bres. Ora nyawang sing nonton ki nggawa payung utawa ora nggawa payung udan tiba. Kuwi tegese padha bahwa kematian itu datangnya tidak melihat kamu siap atau tidak siap, pasti akan menjemputmu. Nah, kuwi. Mula diarani mati, kabeh wong bakal nglakoni. Nglakoni. Apakah makna dari mati? Mati iki 4 huruf. MATI. M manusia semua mengalaminya. Karena itu sebuah takdir. A akan tetapi datangnya tidak ada yang mengetahui. Bisa sewaktu-waktu, bisa masih panjang atau lama. T. Iki sing kudu dicatet. Kematian itu T. Tidak harus sakit dulu dan tidak harus yang tua dulu. Hati-hati nggih. Ini semua rahasia ilahi. Mula mumpung tasih gesang monggo dipun kandheli anggenipun ibadah. Upami toh mangke dipun timbali sewanci-wanci sampun siap seperti air hujan turun ke bumi. Panjenengan sampun gawa payung jas udan tetek bengek. Ah iya, akhire ora masuk angin. Ah, ngono ki wancine mubal ki ngelmu ngene iki. Iya. Ning men saya tanja ya tak
goleke kanca tetep Mbak Tatin Lestari. Oke. Piyayi iki Mbak nun sewu. Arang-arang yen gabung kalian Madangkara ning yen Ponorogo sabane Mbak Tatin. Ngoten nggih. Wah. Piyayi kuwi paribasan kaya omah nang kene iki. Saniki angger pun ngeblakke sayap pun wah nutupi jagat pokoke. Nggih. Nah, kene Nduk sayang. Yo tukung Mbak Tatin Lestari. Oke, mangga ta. Mbak Tatin niki wau sing nembang spesial Mbak Trihastuti. Kenapa? Nggih pancen spesial niki. Mergo panjenenganipun piyai sing saking Ngawi. Desanipun saking Cianjay, Kecamatan Cianjir. Ayo. Kabupaten Ngawi. Enten apa? Enten. Wah, lagune tokong-tokong angon bebek iki kaya bebek goreng to. Iya. Ayo bebek kremes. Sing kaya bebek aku apa iki? Iki. Oh, tak kira aku. Oh, bebek iki kowe ngerti ciri khas bebek? Napa? Ah, mesti ra perhatikan to. Napa ciri khas? Bebek iki ngendhoke sak gon-gon. Mlone bebek iki ngendhoke sak gon-gon. Sopo? Sopo wae. Bebeke sak le ngendhok sak nggon-nggon. Sak gon-gon. Tapi ndoke gede-gede ya. Gede, Ndoke gede-gede. Gumantung dipakani apa ora? Loh, maksudnya daripada pitik kan mending ndok bebek toh? Sing gumunke. Apa? Kuwi ndoke kok biru kuwi le ngekeki werna iki kapan? Kapan Pak Dalang le ngenein warna? Ngono kok ya ditakokke. Wong wis kodrate pancen kaya ngono kuwi. Saiki bayi kok terus nuwun sewu, ora ana sing makani ning jero kok saya gedhe ngene sing makani sapa tunggane. Bapake. Bapake. Kok iso bapake lek carane makani piye? Piye? Aku biyen kirim kok. Dikirim apa? Ya kowe kirim tak kirimi. Le ngirimi carane? Bojoku biyen meteng tak kirimi terus kok. Le ngirimi piye? Kirimi doa Wah. supaya lho kowe iki piye to? Sehat. Udah mesti Tuh. untung. Aku ngerti sih mbak kirimi. Oh, iku mesti tekan. Iki lho Aku kaya gumun karo Mbak Tatin iki angkat Apa dijak sih? ngobrol apa wae mesti arahe mesti negatif deh. arep ora negatif piye jak iki deloken dalange kuwi Yahmene kok wis ketok katoke jero barang ki. Kowe iki aja ngawur. Iki batikku ki lak tulis. Nah, terus Mongko aku ngerokok. Lek ngerokok otomatis kan genine sosok nyeblok. Timbane bolong kabeh diamuk karo bojoku. Ayo. terus Mula tak silakne rene kari ngangge dayat iki, ngono lho. kok tak kira nek Mula gen ora mletik genine ya tuku rokok sing larang. Kuwi pare rokoke murah dadi. Lah iki larang lho wisan iki. Oh, lho. Wong rokok lek kaya panitia wae. Sak panggung iki sing rokok larang gur loro. Apa? Aku karo lar sotok. Ngene iki rokokane. apa iya ta tak delok. Iya. Niki wau Mbak, sinten Mbak Okta Oktav. Mbak Tak. Okvalica. Ova jenenge Mbak Ova Lica iki le hormat kari dhewe ngene ta. Kuwi padha karo nek nanggon aku jenenge angguk. Oh, aku. Angguk iki tarian ciri khas Kulon Progo nek hormat ya ngene. Coba. Aja mong Iki gur ngandake. Ya ben percaya piyai kene ya ben percaya kaya apa. aku yen Kuwi ya kasanah budaya kok ya. Iya, maksudnya kalau ciri khas Kulon Progo kan angguk. Lah nek Mbak aku yen teoritis tok ora percaya, praktektis. Sabuane piye to Mbak anggoke Mbak? Kulon Progo kono piye? ya ming nganggo rebana kalih napa jenenge Oh, iso. Lah suarane piye suarane? Suarane ya maktut ngono. Wintutmu ora. Lah ya nek praktekke
ya piye jenenge rebana karo Ayo. beduk karo kendang ngono. Dikendangi, Geng, Sugeng, kendangi, Geng. Sugeng sapa? Sapa? Sugeng Rahayu apa piye ora? Nggih. Ya pokoknya angguk. Angguk iso. Aku ben ngerti Enggak. kene ben ngerti. Nek sesuk belajar sik wae. Ora iso. Ora usah kowe aja didol to mumpung kethuk. Yogone to pengrawite Mas Yoyo ki didadak aja meneh kok angguk, menggung lho iso. Ayo. Wong megur ngandhake lho hormat kaya angguk kok dadi. Ora iso. Lah angguk nuwun sewu bapak-bapak pun preso angguk. Ah. Dereng preso. Lah ngono iki tegese lek ora nek buktine to. Ayo. Ayo ngono iki. Ayo. Jare kowe juara angguk sak kecamatan. Ayo. Anggo lek gawe kathok semene iki to Mbak Natin? Nggih. Nggih kacamata ta? Nggih. Sampeyan ya tau ngono iki? Yo, temben nggih pas cilik ngono. Ah iya. Jamane mulune kene sik kebak lho. Ayo. Ayo. Piye ta? Lagune arek apa ayo? Sing penting jogete ya. Yo ndak. Angguk kok ijo-ijo. Eh! Kacamata nang ngene kok nang kene lho. Bojoku biasane kacamatane. Lah lah. Ngene lho, ngene lho. Ngene lho. Sae-sae Ayo, iku aku. Piye sik nembang sapa iki? Tresnawati kae lho, Mas. Tresnawati. Oh, iso. Kowe Tin. Kowe nembang karo joget lak iso. Terus piye? Ya pokoke apa wae kok anggere ngono lek muni. Ora. Ya sik. Para penonton anggo rumiyin nggih setuju nggih? Wah, wis. Tadi iki usul kok ora genah. Angguk kok iso sampe gunung lagune iki. Tak kon nembang mbakku yuk, Mbak Yu kowe ya. Hah? Mbak Yu ku sing kon nembang ya. Ya, monggo. Sementing dijoget awakmu. Ayo. Kacamatanya Iki dulu. mau njaluk bayaran piro iki ya? Mbak Yunit ati ini jenenge Titin. Nggih. Niki putrane Bu Sri Lungit, Mbak Natin niki. Wah, nggih. Atin, Titin, terus sing keri dhewe kan Titanic. Titanic. Malah kapal. Tahu lagi Titanic sesungguhnya. Ayo dong. Nggih. Tresnawati digawe uyo Tresnawati digawe uyo Tresnawati digawe uyo Tresnawati digawe Tapi uyo ana sing gete ben aku nggo mlaku maju. Deng dut. Wah, ning nyanyi bulan baleni. Jas. Kaya sing tak latih wingi lho. Ya. Kanggo dicek. Ayo nek deng dut. Ayo. Lah kuwi kae. Yo. Tresnawati. Waduh. Digawe uyo Tresnawati digawe uyo Uyo Narendra Satria ing Madukara Satria ing Madukara Ya. Hati gawe susah. Tepuk tangan untuk Mbak Tatin. Wah, dan Aku sing Besok latihan sik besok. sik aku sing ora setuju protes iki. Piye ta? Gerakanku barang dinggo ki. Bang ora ngono Mbak Tatin piye mau Ora gerane? ngono. Ngene lho. Oh, Kaya cakil. Jane iki aja akeh. Ayo. Kan lagune warna-warna nganu gerakan angguk kuwi tergantung lagu. Iki mau apa tresno?
Tresnawati. Kok situ diganti Tresno Tutik itu lah. Isa. Nah, Tutik. Masih ki ndek sapa? Mbak, kok iso diarani anggo sebabnya piye? Karena mengangguk-angguk. Lah ki angger isu ya do ngangguk-angguk doan. Ya aku gak tahu di kenapa dijenengi angguk, tapi ana sing jenenge nang kono iki liyane angguk iki apa, Bude? Dolala. Dolala. Oh, nek dolala kertas. Dul. Jajal koyo ngopo. Padha. Kok Aku kepengin ngerti kok. ora lho, angguk iki carane Kulonprogo, nek dolala kuwi carane Purworejo. Aku dolala rung tau ngerti kuwi dol-dolan aku. Lambene kaya kalang. Ya itu sedikit aja ya. Ya. Wong kepinteran kok diimit-imit. Tapi lho kowe mau kocok. Aku arep dadi tenan ning nganggo kacamata kuwi to, Bata. Wah, anggoe ngangge dadi to, Pak ya? Iya. Dadi kaya anu ya, kaya jarenan ngono kae ya. Lho, udah gulu. Ben percaya. Kalau yang pakai kacamata hitam itu yang sudah dadi. Kalau cuman jogetan biasa beririt-iritan itu belum. Apa? Irit-iritan. Sik basa Indonesia kok ini. Lah apa? Berjejer-jejer. Ah, ya. Ora lho, kuwi lho kok iso dadi kok ngangge kacamata sebabnya apa? Ya carane ngono kuwi ya. Kaya nek jadilan kan pakai kacamata to. Kok malah aku walik. Lah aku angger wis dadi nu biasanya malah tak cepot kacamatane. Ah, ya aku gumantung rame wong kok. Wong mau dadi iki ning salut sayang yo anggo yo dolala. Sekarang yang melakukan anak-anak muda dan cantik-cantik kabeh. Oh iya. Putih-putih kabeh. Kaos kaki anu ya putih. Pokoke sing penting wong wedok ayu nom. Yo. Yen ki raca-raca ngono ki jane lanang ya, Duk ya. Dulu memang lanang, terus anu perkembangan zaman jadi wedok. Somben ki ajar ono ki anggo. Iki. Wangi cajari anggo kabeh ya, Tin. Iya. Ora apa-apa nularke ilmu ki iki kowe mengguk wae ya. Anggo iki yo akeh to ming joget megal-megal ngene iki tetep ana sing pagu barang ngono iki yo ono. Nek kuwi kobra, Baduy. Kan Aku beda-beda. seneng aku. Lah iya Yen kasana ajar budaya. Baduy barang, Mas. Apa? Ajar Baduy barang ono tarian. Piye Baduy piye? Ya. Aku ra omong, aku biyen saiki wis lali. Kok agar ngomong kok diyo-yo aku gur ngomong hormat ngene kok. Lah ya wong nek kabeh mau pancen nganu. Ya mbok sithik kok saya suwe saya berkembang semakin dadi iki pancen wayang kulit ki sampiran saumpamane. Leres. Apapun bisa masuk di dalam panggung wayang kulit seperti ki mau anggung atau tarian ngremong. Remong, terus wayang wong kiprah. Kiprah. Nggih. Bener Mas Gareng kaya sampiran. Ning yen sampirane sing disampirne kakean, suwi-suwi ya kawate pedhot ning omangke. Betul. Dan sampiran yang sing disampirke iki kok kelaran ya colong wong. Wah iya. Iki Mbak Tatin nanti sing ngersake sesideman. Oh nggih. Nggih, monggo. So kapane to pethukne Mbak Tatin? Kita ini Ponorogo kok. Tanggal 18. 18 besok kita tampilkan Mbak Tatin langsung angguk sampean. Wah ya. Aku nonton. Iya. Jenengan enggak ikut kok? Ora dijak. Ya teko melu lah. Hah? Teko melu. Tanggung jawab kok kowe. Ya ora. Lah iya kowe. Lah lakone malah Gareng kembar telu. Oh, gareng kembar loro to? Heeh. Oh, wis rasa melu. Iya. Oh, ini Besok malam masih di sini di Ponorogo di Sragi, Pak Bu. Pundi meniku? Sragi adoh mboten saking mriki. Oh. Ya mangke nek tesih kangen kalih kula mangke dalu ndelok kula nggih. Boten kangen. aku ra boncak kok kangen ngopo. Aku ya gur melu, Pak. Oh, Mbak, bawa, Mbak. Ayo Bawa bawa. ke bawah. Wiwit maneh. Dung dung dung. Tung-tung apa? Tak kira dipalangke ya.
Anderek sang peke pria bagus. Nah iki gandrungane ning kene iki. Kang olah budaya Kang Mas. Wong wedok wis ditolak kok ngeyel wae. Lah kula menika saestu tresna kalian panjenengan lho Kacang Mas. Kacang Lah kok tekan kacang atung bareng. Kakang Mas. Kakang Mas. Wong bener kowe tresno yen aku ora iso tresno karo kowe terus aja nekat. Lah kene menapa kok mboten tresna kalian kula? Sebabipun menapa? Mboten no, Mbak. Kok mbak lho. Lah kok sadis men ora ana ketoprak kok sadis. Dasare wong lanang kok nampik wong wedok iki dosa. Mergo aku pancen ora iso tresnani awakmu, Yai. Tresna menika jalaran saking kulino. Sopo sing ngomong? Kula. Bener. Loh. Ra duwe adek-adek iki piye sing lanang? Lah kono getak wedi yo. Ora iso. Aku tetep ora gelem karo kowe. Sebabipun napa to kok mboten purun kalian kula? Kula lemu nggih sampun lemu, cantik nggih pun cantik. Ibarat ing Wonogong lewang-lewung pasang pikap manuke. Manuke sapa? Kuwi. Aku penonton kok katut iki ngopo ora? Lha ku arep ngamuk ora entuk iki kok takon manuke. Aja liyane manuk to, aku nek manuk iki kaya piye ngono lho. Ibaratnya aja manuk. Opo? Lho, mesti main awakmu kok ya. Ora, aku tetep ora iso karo kowe. Sawan menyang kota bendera terus kayunyan Batang Mas. Apa? Batang. Lah sapa mau kacang kleru batang kleru? Kakang. Kakang. Kakang sing wis dadi batang. Amin. Aja iki dienggo pepunden nek kaya. Pemudan padha ae, udan kuburan. Lah apa? Leluhur. Surya. Surya. Surya sapa wi? Iki Mas Daryanto. Daryanto Surya Kencana. Wis biyen kuwi. Selendang kuning kang saking piye ta kok Ora tau nonton siswa kowe iki. lah piye nek Siswa ngono ketoprak yo. Oh terus aku nih Wek ngoyak. oh ngoyak aduh piye Kaya tabrak tronton Mas. Wong alon wae kok ora sawangen atiku wis kaya ditaleni sapu tangan. Tansah dadi tali katresnanku. Lagi ngerti iki jebul gulumu wis ditaleni. Kok gulu? Lah ki mau apa? Ati. Ati to. Tak kira gulu. suara kurang apraman yen ning wasesa ngungrum. Halo Pak Haji, halo Pak Haji. Sopo sing tak sandang? Aku kok kudu salat tobat. Lah ngapa lho? Sadurunge salat tobat tak tutuke sik yo. Wah, nekat ora. Lah wong iki drama lho.
Lah aku gur muni Pak Haji ngono apa? Sing haji ning kene apa awakmu tok ora? Yo ora ning yo aku kena to. Aku pengen dipangku kaya anu kae lho. Hah? Jenengan ki sikile sing siji nekok siji. Oh, bakoh Mbak Tatin. Biasane lek tengah mangku ning wayang wong dhek iki pancen mbiyen. Ayo jos. jajal, jajal. Sikile iki Jare kon mangku. sikile jengkang. Awak jengkang kowe ora jejeg kaya ngono lho. Iki ora jejeg ning liya-liyane jejeg. Jejeg apa? Delok. Eh? Delok. Ini lho Mas. Ini iki lho sing marake imanku goyah yo ngene. Aku lak yo suman-sumun slamet. Aku nek urung demok iki urung percaya. Aja didemok. Lah, Dedek bubuk ya. Dedek ora bubuk ning asline dedek layu. Bar tak sirami. Wah. Bar tak sirami. Ayo kene. Kene sun pangku. Ya, ngono iki. piye? Piye lek ngerti? Ora ana mangku bemper entuke rai. Lah kendi aku ki arep lenggohe kendi. Aku tak jengkeng mbek mutukno kene. Kene. Ah, Ya. rai. Lah kleru ra weruh kok ya aku kan madhep rono. Angung romarang. Pati ndi? Pati. Mripate elek. Ayu lho bareng aku ndodok kok. Raine nang dhuwur. Yo lho kok jarekmu lho marani ngumpeti kok. Ya bathi ireng apa. Maksude piye? Bathike ora. Ayo. Kaya ngerti-ngerti ya. Angung romarang bendara. Teplek. Kok sing titik. Aduh, apa iki ta, Mas? Kowe mau Apa? iki Antarjo. Kok iso Antarjo? Antarjo. Ambles bumi. Apa nih sing ables? Iki drama ki ora ono kok tenanan, anggang-anggang. Oh ya, anggang-anggang Ya, lah ya. anggang-anggang. Lah ya, Anggang-anggang wis keyu. jajal rasane apa ora? Tiasulestia. Ya kepengin. Ora. Gendaran opo piye tambal 5000 ini. Ora sudi. Pijer ngincangake. Kok arep mik barang iki? Aja pas kene raine. Sing kepaske kowe lho. Apa? Lho mung aku kene ki ora munggah mudhun. Lho delon. Lho pas dhewe ta. Ya, Reng. Salahke lho. Wong pancen patrape ora tau nonton Pergi Wong Gatut Kaca ya ngono kuwi. Ya, ngono. Ning Nun Sewu lek pas jengkeng ngene Nun Sewu, jenengan pas suryane ngedepe rono, ora kok rono. Maneman. Lho. Ya wis lek angel dilekne Pak Haji. Wis kono lho. Jane aku ki yo ngerti yen dosa ning wong rejeki. Ora wong ki pendramaan. Pendramaan. Karon sih. Iya. Kene iki. Wong dadi wedok. Arep ngendi to tekan ngendi? Ngrom. Ayo ketenan sing lanang. Ora iso. Kowe dhisik lagi aku. Hah? Nek sing lanang sih? Kondisine piye? Enggak apa-apa, yang penting enggak layu. Oke. Layu dites ae. Ayo tak selentik emang. Apa lagi? Angung rom. Angungrom. Marang bendara. Kene kowe apal mbok kowe dhewe. Aku malah Ya, Pak. angungrom. Tekan ngendi to? Kono-kono. Angungrom. Angung rom marang bendara. Tiasulestia pijer ngincangake alis terus Kuwate. Kowe sing muter kok aku sing muter. terus no sesideman
Coba. Luwih becik patenan timbang urip ana kutha gedhe
Jumeneng riyen Mbak Tatin menika sisan. Enten pamundhut rengu bareng karo Nduk Winong ya, Nduk. Ayo wah nong iki semuanya Oh, tembang ini dhewe iki. kan mau makan gaji buta lo ya. Santai malah rati Nah, toke. Enak. Iki karyanipun Eyang Suwargi Wangsa Subagya Tulungagung, nggih gurunipun Genduk Winong ingkang menciptakan lagu Rengu menika Mas Gareng. Wah, nggih. Nganu rengu nggih. Ajeng mawon nggih. Rengu. Ngapa? Ora iki lho. Anu iki sing diarani isen-isen ning apa tontonan ya kudu ngene iki saiki. Lah nggih. Iki caluru iki pangan sengi rantek. Kaya ngono dipangan, dinikmati suarane. Lah padha wae dipangan karyane. Wah iya nggih. Nggih. Lajeng nggih mawon, monggo gemene wekdal nggih. Nduk nang. Sejak ikatan rengu enten niku dene sampun dangu. Ayo ki Mas yo.
Raden Sugeng Nyimak. bebasan sakoma sayang renteni kumambanging selorangke Inces Apri Sugeng Laras. Tak pikir kemarin lebune gangsaran to. Suwek gropak kok gangsaran piye? Tak dung. Lha tak dung. Biar mlebune ngangguk malah kuwi marepe. Ning kreasi iki ayo jenenge iki mbak-mbak ngene pengrawite pajake Mas Yoyo ki akeh sing guru, sing dosen. Nggih. Wis Sekolahan sedanten. Heeh, ki si Taslim ki yo. Ngendi? Guru ki. Guru napa? Guru wilangan, guru lagu, mergo wira swara. Wira swara. Nggih. Iki apa do prai atau bintang tamu kok do WA-ni kabeh iki? Sinten ta? Mbak Apri. Iki Apri Mbak Elisa. dari Klaten. Juga menyimak Pandalam. Nggih. Pandalang ganteng dengan bintang tamu yang menjelang sepuh. Sapa iki ta? Kok aku lho? Ayo kuwi kok. Sapa nama kuwi? Inces. Inces sih lho. Menjelang sepuh dan yang satu bintang tamu galak dan endel mentel. Salam buat Mas Imam. Ora melu. Niki wae nggih do chat tenggen apa streaming niku antara Mbak Elisa sama Kak Inces itu. Oh iya teng YouTube Teng tadi ana. YouTube nggih. Oh nggih. Lah ngono kudune lah aku pas bintang tamune Apri Mimin sampean yo ngechat nenggen YouTube. Iki kok ana sing ngecet aku dalam ya ora mayang ana. Sapa? Pak Sukron Suwondo. Monitor. Monitor putrane. Heeh. Lan lakon iki lah sine kagungane Mbah Sukron lakon. Nggih. Pak Sanggite barang. Wis sewa gamelan, sewa wayang sik sanggit. Lakon, ayo banyolan kabeh Mbah Sukron. Ono iso ora weweh ya. Ayo. Ono kok ora weweh. Ora ngekeki bapak. Lah aku iki wewe apa ya tak sudone awakmu. Ya, Wong wewe sing apik ya tangan-tangan meneh sing kiwa aja nganti roh. Ngono kuwi. Oh ya, berarti ning pun weweh dereng. Pun weweh dereng. Urus aku kuwi dudu urusanmu. Piye tubuhmu tangan-tangan Wewe. Tangan kiwa aja nganti ngerti. Heeh. Emoh aku kan. Lah ngapa? Kuwi ben esuk tak lakoni kuwi. Piye? Tangan ngekeki sing kiwa ora ngerti ulang. Kuwi iki aja weweh nek. Gilani malah iki. Lha yo ora ngerti ning tetep nawaitune kudu weweh ikhlas. Nggih, sing penting ikhlas. Nggih. Mbak Tatin kalian Mas Gareng, Gandeng Ponorogo niku adalah kota 1000 pondok pesantren. Nggih. Langkung biyen ugi ngaturaken salam sungkem dumateng para kiai pengasuh pondok pesantren Babil khusus ing pondok pesantren Wali Songo Ngabar. Niku. Nggih, ingkang insyaallah benjang tanggal 1 Juli menika kepareng wayangan dalam rangka milad Pondok Wali Songo. Elingno aku wis suwe lho ora ditimbali ning Ngabar. Ning Ngabar suwe ora ditimbali aku. Iki digolekne bintang tamu sing urung haji, bintang haji ngono lho. Oh, ngono. Berarti aku Justru aku arep ngetokke biyen kerep ditanggap ngono iso munggah haji. Oh, ngono. Iki pembuktian kudune. Nggih. Engko tak perjuangne. Aja mung perjuangan ya doa omahe Rama kok. Iya. tanggal 4 Juni nggih. Nggih, Pak. Nggih, monggo sedaya Kok ini muleng mawon teng Ponorogo matur nuwun dumateng para warga masyarakat Ponorogo ingkang kepareng tresnani budaya. Wah.
Sip. Lah gandeng menika kathah pondok pesantren ngaturaken yang bernapaskan Islami. Apa ki Mas? Karya Abdi Solo Ki Haji Anom Suroto dalam lagunya Pepeling. Ya. Oke. Sing ngasto sapa ki? Kur. Ya Mbak Bir, Mbak Dian, Mbak Ova, Mbak Tuti. Ayo, Ya. mau lungguh terus ora ngadeg blas. Sapa? Ayo, iki Wis mau libat. Ke salon barang ning kene kurang lungguh. Ayo. Nggih. Wah ke Walodo ke melu ngadeg. Nyopo. Walodo. Openi ya rambutnya abang. Lah iya. Monggo pepeling lajeng kemawon tak-untak. Yuk. Sangka
sadaya waranggana Madangkara, kadang-kadang pengrawit. Nah, Mas Gareng, Mbak Tatin ngaturaken panuwun awit panjang kuyungipun wonten lepat lan klentu nyuwun agunge samudra pangaksami. Doa yang terbaik untuk Pak Lurah dan juga warga masyarakat Kemiri, semoga dengan swadaya diniati ibadah insya Allah menjadikan berkah dan amanah untuk kita semuanya.